Bismillahirrahmanirrahim li sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ali jamil anbiya wal mursalin was sahabati wa qarabati wa tabi'in wa tabi'un tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa nakhususan li muallif hadzal kitab Al Habib Abdullah Balwal Haddad wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fi daraini amin. Wali masyayikhina wali ustadzina wali jamil aulia fil Indonesia wali jamil aulia fid dunia radhiyallahu anhum wa an sairi sadati sufiyatil muhaqqiqin wal ulama'il amilin wal a'immatil mujtahidin. Innallaha ta'ala yahmina bihimayatihim wa yumidduna bimadadihim wa yanfa'una bibarakatihim wa anwarihim wa asrarihim wa ulumihim fid dunya wal akhirah wa liqada'i hajatina min hawaiji dunya wal akhirah. Hassalallahu maqasidana wa yassarallahu umurana umura dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa minal muhafadzati 'alas sholati wal iqamati laha al-mubadaratu biha fi awwali mawaqitiha. Ya. Al-mubadaratu biha fi awalil waqti. Bismillahirrahmanirrahim. Waqad qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal muhafadzati lan iku setengah saking ngreksa ala sholati ing atase salat wal iqamati lan jumenengne salat laha maring salat. Al mubadaratu utawi aki-aki biya kelawan salat fi awali mawaqitiha ing dalem kawitane wektune salat. Wa fi dzalika lan iku ing dalem aki-aki Fadlun utawi keutamaan alimun kang agung. Wa utawi dzalik utawi aki-aki iku dalilun nuduhaken ala mahabbatillahi ing atase demen maring Allah. Wa alal musaraati lan ing atase enggal-enggal fi mardatihi ing dalem ridhone Allah. Wa mahabbihi lan kang den demeni Allah, mahabbah marang Allah. Qala wis dawuh sinten Kanjeng Nabi alaihi iku tetep ing atase Kanjeng Nabi wassalatu utawi rahmatatim wassalamu lan keselamatan. Ing awalul waqti ila akhirih. Awalul waqti utawi kawitane waktu iku ridwanullahi ridhone Allah. Waktune salat. Awalul waqti utawi waktune. Kita di sini sudah. Waktune salat iku ridwanullahi ridhone Allah. Saya. Wa akhiru lan utawi akhire waktu salat iku afullahi ngapurane Allah. Wa inal abda lan sak temene kaula iku la yusolli yaktine salat sapa abdun as-sholata ing salat walam yuhrijha lan ora ngetokne sapa abdun ha ing salat min waqtiha saking waktune salat. Terus walama lan yakti utawi perkara fatahu kang lewat apa ma hu ing wong ing abdun Saya. min awalil waktu saking kawitane waktu iku khairun luweh bagus lahu kedue abet minat dunia saking dunya.
wa malan perkara fiha ing dalem donya. Terus Wa qabihun wa qabihun lan iku Allah bil mukmini kelawan mukmin, wong mukmin. Ayyadkhula utawi yen to mlebu alaihi ing atase mukmin apa waktu salatihi waktune salate mukmin. Wa huwa hale utawi wong mukmin iku iya bener. Iku ala huslin ing atase ketungkul min ashghali dunya saking kesibukane dunya. Palayat rukuhu moko ora ninggalne sapa wong bu ing ashil wayang kumulan ora jumenengne sapa mukmin Kok ora? ila pariyadati. Entuk makna ora tekan ndi kon? Kan pala yatruhu. Terus wa iku atof ning yatruhu. Ya. Ila pariyadatihi maring fardune wong mukmin. Allati faridah kata baha kang wis wajibaken ha ing alati sinten Allah alaihi ing atase mukmin fayu addiha moko ngelakoni sapa mukmin ha ing faridah madzalika ora ana utawi mengkono Matkur ketungkul mau orang sing ketungkul tak? Iya. Iya bener kan? Iya. Kan? Lek mazkur mesti soheh. Lek nyebutno sing ketungkul iku lek nyebutno sing ketungkul tandane paham. Illa min idhamil ghaflati angeng sangking agunge lali, gedene lali. Wakilatil ma'rifati lan siti'e ma'rifat billahi kelawan Allah. Wa min dhafir raghbati lan sangking apese demen, siti'e demen, mosok ilange demen. Ora duwe kesenengan fil akhirati ing dalam akhirat. Terus Wa amma ta'khirus sholati lan anapun utawi ngakhirne salat hatta yakhruja hingga metu apa waktune salat au yaqa'a utawa tumiba apa ba'duha sebagiane salat kharijahu ing dalem jabone wektu iku pawairu jaizin moko ora wenang wabi lan iku ing dalem takhir ngakhirno waktu salat takhir yo iya gak apa-apa. Gak apa-apa dilebono nek takhir iku gak apa-apa. itmun utawi dosa Dosa. takhirno terus ya Terus karek titik. wal adanu utawi adan wal iqamatu lan iqamah min syairis sholati ini wal adanu utawi adan wal iqamatu lan iqamah iku min syairis sholati saking tetengere pira-pira salat tondo-tondone salat tata akadu kang kukuh al muhafadzatu Apa? ngene tata akadu kang kukuh apa al muhafadzatu ngrekso alaihima ing atase adan lan iqamah wa
wa fihima lan iku ing dalem adzan lan iqamah tardun utawi nolak li syaitani maring setan li qaulihi krana dawuhe Kanjeng Nabi alaihi iku tetep ing atase Kanjeng Nabi wassalatu utawi rahmatatim wassalamu lan keselamatan ing idza nudiya ila akhirih idza nudiya rikalane ngundangaken apa li sholati dan undangake apa li sholati iya Krono apa sholat. azan lah apa adzan idza nudiya rikalane den dikumandangkan dikumendangan apa adzan li sholati krono sholat mok adbaro moko melayu mungkur sopo asetonu setan terus lanjut al hadisayu al hadi itu gak piye ngene itu al hadisu iso al hadisa yo iso al hadisu berarti utawi idza nudiya lis sholati iku hadis utawa al hadisa aku sing sering iku macane al hadisa soalnya mbiyen entuk itu kok pondok iku lek al hadisa nerusno sapa sira ing hadis al hadisa nerusno sapa sira ing hadis dadi mbuak Ki gak pengen maca kon Ki iki lancar korotoro lek belajar dhisik iki persiapan ya ngono lek persiapan lancar lek gak persiapan yo jelas gak lancar targetku lek aku iku hafalan iku mesti tak waca ping selawe dhisik iku entuk aku teko abah kan hafiz to carane ngafalno iku diwaca sik ping selawe mari ngono mari diwaca ping selawe iku terus diwaca gak ndelok dadi diwaca dhisik karo ndelok ping selawe mari ngono diwaca gak ndelok sambil perlahan dihafalno iku sanadku teko abahku langsung cara beliau menghafal Al-Qur'an itu kayak gitu dibaca dulu sebanyak 25 kali habis itu baru beliau mencoba untuk membacanya untuk membaca sambil menghafalkan jadi tidak langsung menghafalkan itu sanate iku entuk teko abah iku teko Pondok Madura lek ngafalne tapi dadi mbiyen tak praktekno di kitab Emriti Sorof terus Alfiyah Jawahirul Maknun iku sing model ngafalne aku nganggo kaya ngono terus maksud iku sing tak hafalne modele kaya ngono dadi diwaca sik ping selawe bet iku baru setelah itu mencoba untuk dihafalkan jadi bukan langsung dihafal bukan itu kaya ngono baik kita kembali kepada materi wa minal muhafadzati ala sholati ingat di sini itu kalimatnya tidak pernah cuman sekedar al muhafadzah ala sholat tapi wal iqamati laha kemarin sudah kita jelaskan kenapa kok redaksinya seperti ini tentu ini berdasarkan kepada ayat yang telah ditampilkan oleh Habib Abdullah Balwal Haddad bahwasanya di antara tanda-tanda orang yang beriman dan beruntung ingat orang beriman dan beruntung kan bahasanya itu kan qad aflahal mu'minun yaitu salah satu tandanya adalah orang yang siap untuk menjaga sholat dan senantiasa ad-dawam itu ya iqomah itu tuaddi iqomah itu maksudnya kemarin itu dijelaskan melaksanakan sholatnya. Jadi di antara hal yang masuk pada kategori menjaga sholat yang berikutnya dan menegakkan sholat berikutnya itu adalah menyegerakan diri ketika masuk waktunya sholat untuk melakukan sholat. Kenapa seperti itu? Karena itu bisa dijadikan sebagai dalil atau tanda bahwasanya kita itu memiliki cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala
dan mau mensegerakan diri kepada sesuatu yang diridhoi dan dicintai oleh Allah. Ya kan? Makanya di dalam hadisnya Nabi itu dikatakan awalul wakti ridwanullah wa akhiru afwuhu. Nah, cuman lek sampean ojo njupuk kalimat sing wa akhiruhu afwuhu ya kan. Ojo njupuk sing akhiru tapi njupuk wa awalul wakti ridwanullah. Meskipun hadis sing ditampilno dek kene awalul wakti ridwanullah wa akhiruhu afwullah. Engko njupuk sing akhire, wah celokoi. Aku akeh dosane. Nyapa kon salate kok telat-telat, mlebu asar. Aduh, aku akeh dosane. Kan lek sing wektu sing akhir kan akeh pengapurane. Engko ngono ya rusak kaya ngono, Cak. Makanya cetur. Lah iya ngono. Jadi artinya yang pertama itu adalah menggapai ridha Allah. Yang akhir itu jangan bersedih kita ketika mau ketinggalan sholat. Aduh kok ngomong aduh wis akhir sekalian lah asar. Enggak seperti itu. Karena apa? Karena kita masih ada waktu wa akhiruhu afwullah. Itu maksudnya hadis itu karpe koyok ngono. Dudu njupuk alah tak salat akhir ae. Engko aku salat akhir-akhir ae. Aku kan akeh dosane. Jangan seperti itu, Bos. Maksudnya ditampilkan wa akhiruhu afwullah. Kalau awal salat itu adalah ridha Allah, ridwanullah. Kalau akhir itu afwullah, itu maksudnya seandainya kita tidak bisa mengejar awal waktu, akhir itu jangan sampai kita tinggalkan juga. Karena yang akhir waktu itu masih ada ampunan Allah. Maksudnya ya rodok kesusu-kesusu dhisik kesusu-kesusu iku akeh pengapurane Gusti Allah. Itu maksudnya ojo jangan seperti tadi. Kan akhirnya iku akeh pengapurane. Kalau akhir waktu akhir sholat itu kan banyak pengampunannya. Aku kan banyak dosanya sehingga aku mengerjakan sholat di akhir-akhir waktu. Enggak seperti itu. Itu santri gemblung jenenge. Terus wa innal abdal yusalli as-salata wa lam yakhrujha min waqtiha. Ini berbicara tentang orang yang dibenci, yaitu adalah orang yang ketika sudah mendengarkan atau dikumandangkan panggilan untuk menghadap kehadirat Allah, tapi dia masih masih sibuk dengan kesibukan yang urusannya dunia gitu loh. Itu sesuatu yang dibenci. Kenapa? Ya karena itu tadi. Karena tidak ada alasan bagi dia sebenarnya kalau dia mau merenungkan untuk menunda-nunda pekerjaan sholat yang merupakan panggilan atau posisi terbaik manusia bersama dengan Tuhannya. Seharusnya kalau kita mau merenung itu tidak ada hal yang terbaik kok di dunia ini gitu loh. Makanya tidak ada alasan bagi orang itu menunda-nunda pekerjaan ketika dikumandangkannya azan sholat kecuali karena lalainya atau ya karena memang kurang makrifatullahnya kurang. Artinya mana yang lebih ia pentingkan dalam hidup ini itu kurang. Gitu loh. Dan jangan-jangan kita memang tidak memiliki cinta atau persiapan diri untuk akhirat, ngono loh. Jadi kita terlena dengan gemerlapnya dunia, melupakan tempat akhir kita. Makanya dikatakan di sini tuh wa madzalika illa min idhamil ghaflati wa qillatil ma'rifati billah. Iso idhami, iso uzmil ghaflah iso. Ya. Terus meninggalkan sholat. Nah, kalau karena lupa atau tidak banyaknya mengenal itu tidak masalah. Artinya belum ada dosa di sana. Nah, tapi kalau meninggalkan sholat sampai keluar waktunya, ya kan, itu dosa. Ya kan, itu dosa. Contoh kayak gini. Wis ngerti ono adzan, Allahu Akbar, sampean sibuk. Ya kan sibuk, sila tak marikno. Ternyata ketika sampean mau menyelesaikan pekerjaan, tahu-tahu sudah masuk waktu asar. Lah dosa kalau seperti itu. Dosa kalau seperti itu. Sama seperti masuk zuhur, ya kan? Sampean capek, istirahatlah dulu gitu loh.
istirahatlah dulu. Kalau sampean memiliki keyakinan bahwasanya nanti sebelum habisnya waktu sholat zuhur sampean bisa bangun, itu tidak dosa, ya kan? Tapi makruh. Itu tidak dosa tapi makruh. Kalau punya keyakinan sampean pasti akan bangun. Dan ternyata lepas waktunya, itu tidak dosa. Tapi kalau sampean tidak punya jaminan kalau sebelum habis waktu sholat zuhur sampean bangun, maka tidurnya sampean itu tidur dalam kemaksiatan. Jelas sampai di sini ya. Terus yang pengen saya tambahkan dari penjelasan ini, bagaimana kalau kita lupa sholat ngono lho. Maka harus segera mengkodoknya pada saat kita ingat. Ada di dalam keterangannya di dalam kitab Kasyifatus Saja. Di bab uzurnya sholat. Jadi uzurnya sholat itu ada 2, ada lupa terus tidur kalau tidak salah, lupa dan tidur, ya. Nah cuman ketika kita ingat itu harus dikodok pada saat kita ingat. Keterangannya itu hadisnya Rasulullah ada di dalam kitab Kasyifatus Saja. Dan yang terakhir dari apa yang dibaca oleh Mas Syabana, wal adzanu wal iqamatu min sya'airillah, min sya'airis sholati. Adzan dan iqamah itu bagian dari tanda atau syiar tentang sholat yang memiliki maksud bahwasanya kedua hal ini adalah sesuatu yang perlu kita laksanakan. Setiap dilaksanakan setiap kita akan melakukan sholat, meskipun sholat itu qadha. Dadi subuh tangi jam 8 ngono, ya wis saadane ya sak iqomahe, ya banterno bos ngono lho. Lek gak isin cak. Lho iya karena baru ya enggak tutu ajaran baru, ya memang seperti itu. Ya wong awam ngertine aliran baru ya. Lho iya. Lek kuwatir fitnah yo ndelik awak ngono lho. Tapi enggak. Tetap ini ke sunnah muakkadnya azan itu tetap dianjurkan meskipun dalam kondisi sholat qadha. Nah, terus lagi yang pengen ditambahkan lagi ketika kita jamak takdim atau jamak takhir, ya. Maka semua hal yang terkait dengan kesunahan sholat seperti sunnah ba'diyah dan qobliyah itu boleh dilakukan. Misal jamak takdim, ya kan? Jamak takdim sholat zuhur, jamak takdim sholat asar. Maka qobliyatul asri itu boleh dilaksanakan. Atau jamak takdim sholat isya, maka qobliyatul isya sama ba'diyatul isya itu boleh dilaksanakan di waktu sholat maghrib. Jelas? Itu tambahan-tambahan yang mungkin bisa ditambahkan. Lek jelas iso dilanjut ban. Ndang hatam noai ban. Enteng iki insyaallah. Tapi perkara sing wajib. Lek iki wajib iki. Iki soalnya bab salat setiap hari dilaksanakan. Lek haji gak sepiro wajib. Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut. Yo lanjut lah. Apa kon Ki sing waca Ki? Iki ana sigit iki, gak apa-apa, sigit maca gak apa-apa. Bebas. Wa amma takhiru lan utawi buah. Ayo Wan, lanjut Wan.